Aturan seni barong Nela Krishna hingga mujil saking daratan lumpil wadal puniko nyuwun lumengser saking panggung pagelaran seni barong mbok pilih wonten kekirangan kula sak rombongan nyuwun sih kawasan dumateng panjenengan Bapak Rukito sak keluarga dalah para tamu kakung Meh Putri anggen kula maringi pasugatan seni barong Nela Krishna mboten rena ing panggilih panjenengan kula kang nyuwunaken lumutur sih pangaksani wasana cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.